Rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu sagung dumadi. Rahayu nir ing sambikala. Satuhu. Sugeng dalu para sederek, para pamiyarsa lan para pandemen sutresna budaya Jawa. Dalu menika saya akan menyampaikan mengenai Pancasila, kemerdekaan Republik Indonesia, proklamasi 17 Agustus 1945 adalah wahyu agung Nusantara. Bagi orang Jawa, bagi wong Jawa, Pancasila, kemerdekaan Republik Indonesia, proklamasi 17 Agustus 1945, semuanya merupakan wahyu, pulung, wangsit yang diberikan oleh Gusti ingkang murbing dumadi, ingkang maha kuwasa kepada para sepuh, para liluih tanah Jawa ini. Jadi bagi orang Jawa yang sadar, yang weruh, maka dia tidak akan tolah-toleh, dia tidak akan tergoda untuk ikut anut grubyuk melu-melu liyane, melu-melu kancane yang tergoda pada mengikuti atau menjadi cecunguk-cecunguk dan gedibal-gedibal dari ideologi-ideologi internasional atau asing, ya, seperti ideologi Islam radikal, khilafah, kearab-araban, budaya Arab menjadi gedibal-gedibal cecunguk-cecunguknya, Barat kapitalis liberalis menjadi cecunguk-cecunguk gedibal-gedibal dari Blok Timur Marxis Leninis komunis dan berbagai ideologi asing lainnya. Wong Jawa yang sadar dan weruh, maka dia akan teguh menjadi pembela, pejuang yang terdepan, ya, untuk memperjuangkan Pancasila, kemerdekaan Republik Indonesia dalam segala bidang, mempertahankan proklamasi 17 Agustus 1945 dan merah putih di dalam dadanya menggelora semangat yang tiada padam untuk memperjuangkan itu semua, rawe-rawe rantas malang-malang putung, memusnahkan semua musuh-musuh dari Republik Indonesia, Pancasila, merah putih, proklamasi 17 Agustus 1945, dan Undang-Undang Dasar 1945. Bagaimana kisahnya mengenai bahwa Pancasila, kemerdekaan RI, proklamasi 17 Agustus 1945 itu merupakan wahyu agung Nusantara. Kisah itu diceritakan secara lengkap di dalam buku ini. Ini saya hanya tinggal punya fotokopiannya, yang asli sudah hilang karena ini sejak 1992. Buku yang berjudul Wawasan Pandam Pandoming Gesang Wewarah Adiluhung Para Leluhur Nuswantara Ngudi Kasampurnan Gayuh Kamardikan, yang diserat oleh Ki Hajar Suryobrata atau nama anemipun Kanjeng Raden Mas Haryo Tulus Kusumo Budoyo, yang diterbitkan oleh Kulawarga Suryobratan, Jalan Pandanaran 53, Semarang, pada tanggal 8 Juni 1992. Di dalam buku ini diceritakan dalam perjalanan spiritual Bung Karno yang memang sejak kecil, ya, gemar olah spiritual, olah kebatinan Jawa. Suatu saat di tahun 1926 bertemu dengan Raden Ngabehi Dirjo Subroto di Kendal. Foto dari Raden Ngabehi Dirjo Subroto adalah berikut ini.
Nah, pada waktu bertemu Raden Ngabehi Dirjo Subroto di Kendal itu, Raden Ngabehi Dirjo Subroto ngendika ya, mewejang kepada Bung Karno sebagai berikut ini. Nak, benjing menawi RI merdika, dasaripun Pancasila. Supados Nak Karno mangertos, sak punika ugi kula aturi Nak Karno sowan dumateng R. Wardi, Mantri Sawangan, Mantri Guru Sawangan Magelang. Nah, foto dari sarean ya, atau makam dari R. Wardi di Magelang, di Giriloyo Magelang adalah berikut ini. Kemudian Bung Karno segera sowan kepada R. Wardi Magelang. Oleh R. Wardi Magelang disarankan agar Bung Karno sowan kepada Raden Mas Sarwadi Prabakusumo atau yang kagungan nama lainnya Raden Mas Sarwadi Prabawijaya. Memang orang Jawa zaman dulu itu biasa memiliki beberapa nama. Ada nama kecil, nama muda, nama sepuh, nama tua. Dan itu pun bisa beberapa nama, karena yang memberi adalah sesepuhnya atau guru-gurunya. Jadi Raden Wardi tadi menyarankan Bung Karno sowan ke Raden Mas Sarwadi Prabakusumo atau Raden Mas Sarwadi Prabawijaya di Ngayogyakarta, ya, di Kraton Yogyakarta waktu itu. Nah, foto dari Raden Mas Sarwadi Prabakusumo adalah sebagai berikut ini. Sebelumnya saya tunjukkan dulu, nih yang ada di ujung kanan atas itu beliau, Raden Mas Sarwadi Prabakusumo. Nah, foto lebih jelasnya berikut ini. Kemudian setelah Bung Karno bertemu sowan kepada Raden Mas Sarwadi Prabakusumo di Kraton Yogyakarta, nyun sewu, sareannya Raden Mas Sarwadi Prabakusumo saat ini ada di Cantung, Tegalsari, Semarang. Raden Mas Sarwadi Prabakusumo atau Raden Mas Sarwadi Prabawijaya. Jadi dulu ceritanya Raden Mas Sarwadi Prabakusumo atau Raden Mas Sarwadi Prabawijaya itu dulunya tinggal di Kraton Yogyakarta, tapi kemudian saya agak lupa keluar dari Kraton sejak tahun berapa. Semenjak itu tinggal di Semarang. Nah, sareannya Raden Mas Sarwadi Prabakusumo atau Raden Mas Sarwadi Prabawijaya di Cantung, Tegalsari, Semarang adalah sebagai berikut ini. Itu tadi sareannya Raden Mas Sarwadi Prabakusumo atau Raden Mas Sarwadi Prabawijaya. Pada waktu Bung Karno di Kraton Yogyakarta itu bertemu sowan kepada Raden Mas Sarwadi Prabakusumo atau Raden Mas Sarwadi Prabawijaya, Bung Karno dijateni bab Pancasila, ya, dalam bingkai ajaran spiritual Jawa, yang disebut dengan Pancamukti Muni Wacana, ya. Jadi 5 ajaran, ya, para sutopo, para petapa Jawa zaman dulu, ya, yang berisi 5 ajaran, masing-masing berisi 5 butir ajaran. Apa saja? Yang pertama Pancasila, Pancakarya, Pancaguna, Pancadharma, dan Pancajaya. Nah, untuk lebih jelasnya, kisah lengkapnya sebagaimana dituturkan, diwejangkan oleh
Ki Hajar Suryo Broto atau Kanjeng Raden Mas Haryo Tulus Kusumo Budoyo. Oh inggih, sebelumnya saya tunjukkan dulu nggih foto dari Ki Hajar Suryo Broto atau Kanjeng Raden Mas Haryo Tulus Kusumo Budoyo. Berikut ini. Nggih, itu tadi foto dari Kanjeng Raden Mas Haryo Tulus Kusumo Budoyo atau Ki Hajar Suryo Broto. Nah, mari kita baca isi buku Wawasan Pandam Pandoming Gesang Wewarah Adiluhung Para Leluhur Nuswantara Mudi Kasampurnan Gayuh Kamardikan. Pertama mengenai Wahyu Pancasila Kemerdekaan RI ya, proklamasi itu ada di halaman 33. Oke. Berikut saya bacakan. Luweh cetane mangkene. Wahyu kamardikaning Republik Indonesia tumurun ing taun 1920 lewat Paraga Sutapa kang nembe Tarak Brata R. Rahayu Dirjo Subroto. Nah, saya tunjukkan dulu foto dari R. Rahayu Dirjo Subroto atau Raden Rahayu Dirjo Subroto berikut ini. Oke, itu tadi foto dari Raden Rahayu Dirjo Subroto. Saya lanjutkan. Wondene Wahyu Pancasila tumurun ing taun 1926 liwat Paraga Sutapa kang tansah mesubrata ing kamardikaning Sang Mahadiri iya iku Raden Ngabehi Dirjo Subroto. Foto dari Raden Ngabehi Dirjo Subroto adalah berikut ini. Itu tadi foto dari Raden Ngabehi Dirjo Subroto. Saya lanjutkan membaca. Lan ing taun iku uga katerusake marang Bung Karno nalikane sowan ing dalem Kendal Jawi Madya kang saiki kanggo gedung PLN Kabupaten Kendal. Déning Raden Ngabehi Dirjo Subroto Bung Karno kadhawuhan, "Nak, binjing menawi RI sampun merdika dasaripun Pancasila. Supados Nak Karno mangertos sapunika ugi kula aturi sowan Dik Wardi Mantri Guru Sawangan Magelang." Nah, foto dari Sarean R. Wardi tadi di depan sudah saya tunjukkan nggih, di Giriloyo Magelang sareannya. Nah, Bung Karno banjur sowan R. Wardi Mantri Guru Sawangan Magelang terus dijateni bab Pancasila. Nanging R. Wardi Magelang ngaturi Bung Karno murih terange bab Pancasila kanthi talesih supaya Bung Karno sowan kepanggih Raden Mas Sarwadi Prabakusuma atau yang kagungan nama lain Raden Mas Sarwadi Prabawijaya banjur dijarwani kaya ing ngisor iki. Iki kang bisa diwedharake ing kene. Iya iku Pancamukti Muni Wacana kang isine kaya kasebut ing ngisor. 1. Pancasila. Hambek Mangeran, hambek manunggal, hambek welas asih, hambek wisata ayem tentrem lan bedami, hambek makarya jaya sesama.
itu Pancasila ajaran Jawa. Nanti penjelasannya ada di halaman selanjutnya akan saya bacakan. Loro, pancakarya, karyaning cipta tata, karyaning rasa resik, karyaning karsa lugu, karyaning jiwa merdika, karyaning suksma meneng. Telu, pancaguna, pancaguna, empan mapaning daya pikir, empan mapaning daya rasa, empan mapaning daya karsa, empan mapaning daya karya, empan mapaning daya panguwasa. Papat, pancadharma, tansah leladi marang panjenengane Tuhan Yang Maha Esa Gusti Ingkang Murbeng dumadi, tansah leladi marang dirine, tansah leladi marang garwa, tansah leladi marang bebrayan, tansah leladi marang negara. 5. Pancajaya, jayeng diri, jayeng boyo, jayeng donya, jayeng bawana langgeng, jayeng lono, mangwasing hurip lair batin kanthi langgeng. Selanjutnya, wondene wahyuning proklamasi tumurun ing taun 1933 tinampi dening Sang Sutapa kang tansah tapa brata hanjiwing bawana Raden Mas Sarwadi Prabakusuma, atau yang kagungan nama lain Raden Mas Sarwadi Prabawijaya. Itu yang fotonya di ujung kanan itu atas. Lan diterusake marang Bung Karno. Begini ngendikane Raden Mas Sarwadi Prabakusuma itu. Dimas benjing biawaraning kamardikan negari Republik Indonesia ing taun 1945 tanggal 17 Agustus dinten Jumuah Legi wanci jam 10.00 WIB enjing. Babaripun ing abad selikur punika jati-jatining kamardikan pangejawantahing Pancasila sunyata. Nah, sebelum saya lanjutkan, saya juga akan menunjukkan foto dari Raden Rahayu Dirjo Subroto adalah ini yang di kiri bawah ini, ini di atas ini kiri bawah. Baik, saya lanjutkan penjelasan mengenai Pancamukti Muni Wacana ada di halaman 50, mulai halaman 50 sampai 57. Pancamukti Muni Wacana. Pancamukti Muni Wacana iki sawijining wejangan saka Raden Mas Sarwadi Prabakusuma atau yang kagungan nama lain Raden Mas Sarwadi Prabawijaya, itu di ujung kanan atas foto beliau. Ing taun 1926 marang panjenengane Bung Karno. Kajaba saka iku satemene ana maneh wejangan kang ora bisa ditulis ing kene amarga ngandhut wewadi yaiku Pancasila Winadi kang bakal kababar ing abad selikur. Iya iku jati-jatining Pancasila merdika mardikeng rat uwal babar pisan saka penjajahan lahir batin. Pancasila hambek mangeran. Hambek mangeran itu apa? Saya bacakan nih. Watak lan sikeping kajiwan kang tansah percaya lan sumindhe marang purbaning kawasa. Ajeg panembahe marang Sang Murbengrat saengga pangucap lan tindak tanduke maligi ngetrepi karsaning jagat. Dadi ora mung nuruti kareping kanepson. Rumangsa lan ngrumangsani yen uripe iku ana kang nitahake, iya iku Gusti Kang Maha Kuwasa.
Loro, hambek manunggal. Sing dikarepake ya iku manunggale kawula lan Gustine, manunggale jagat gedhe lan jagat cilik, manunggale manungsa karo alame, manunggale diri karo bebrayan, manunggale pamarentah lan rakyate, manunggale pemimpin karo wargane lan sapiturute. Telu, hambek welas asih. Sarehning pangeran iku maha welas lan maha asih, mula menungsa iya kudu bisa ngetrepi kamanungsane kang tansah slira watak welas asih marang sapadha-padha. Jalaran anggone wis nglenggana lan ngrumangsani menawa jejering urip iku padha wae kamanungsane. Papat, hambek wisata. Watak lan slira ayem tentrem tegese banget anggone ngandel marang purbaning kawasa, mula ora perlu kesamaran ing sawiji-wiji. Jalaran kabeh mau wis kapurba dening purbaning kawasa, tinata runtut tumata manut waton lan wewaton kang wis pasti. 5. Hambek makarya jaya sasama. Adhedhasar pangerten menawa urip iki siji, menungsa siji tunggal asal saka Gusti Kang Maha Tunggal. Mula menungsa rumangsa wajib nyambut gawe bebarengan ing pangajab bisa kepenak bebarengan. Anjayeng kewuh rumangsa ora lila menawa nyumurupi ana sawijining titah utawa sawenehing menungsa kang nandhang kekurangan utawa kecingkrangan. Ya. Jadi dari uraian ini tadi kita bisa melihat kesinambungan hubungan, ya, hambek mangeran itu dalam Pancasila menjadi ketuhanan yang Maha Esa, atau Bung Karno dalam pidato 1 Juni 45 ketuhanan yang berkebudayaan. Hambek manunggal itu menjadi persatuan Indonesia. Hambek welas asih menjadi kemanusiaan yang adil dan beradab. Hambek wisata, watak slira ayem tentrem, ya ini masih kaitannya dengan ketuhanan yang Maha Esa. Kemudian hambek makarya jaya sesama, ini kaitannya dengan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia dan juga dengan kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Itu hubungannya Pancasila Jawa dengan Pancasila yang menjadi dasar negara sekarang ini. Saya lanjutkan, pancakarya. Karyaning cipta tata, tegese pikire ora tumpang suh nanging nyawiji marang pakaryan kang nembe diayahi. Loro, karyaning rasa resik, lire rasane ora kacampuran daya gegeter apa wae, luwih-luwih dayaning panca indriya lan hawa nafsu kang mekaten supadi saged nampani kersaning hyang suksma kawekas. Telu, karyaning karsa lugu karpe, pakartining karsa mung manut krenteking ati kang suci kang tuwuh saka kerkating suksma kawekas. Papat, karyaning jiwa merdika, tegese sang jiwa mung tansah pasrah sumarah marang panjenengan dalem Gusti, uwal saka bebandaning panca indriya lan hawa nepsu, nanging kosok baline malah sang jiwa wis bisa murba lan merdikakake sakabehing prabote dumadi. 5. Karyaning suksma meneng, lire ajeb panembahe marang suksma kawekas dimene manunggal karo sadengah kang dadi wewengkone. Selanjutnya pancaguna. Empan mapaning daya pikir, jejering tuwanggana pangarsa ana ing jagading bebrayan, ora kena ngeceh-eceh kekuatan, upamane ngalamun getuni barang kang wis kelakon,
ngarang-ngarang kang nyebal saka wewaton kang wis gumathok. Dadi pokoke pikir mung kudu nyawiji tumuju marang gatining sawiji-wiji kang dadi wewengkon tugase, manunggal karo tugase. 3. Empan mapaning daya rasa. Dayaning rasa katujokake marang wewengkon tugase. Suprihe rasaning wewengkon dadi kuat sarta nyawiji. Kang mangkono menawa ajeg anggone ngempakake dayaning rasa kaya kasebut mau, ana apa wae kang dadi tanggung jawabe mesti enggal kadenangan. Cekake sakmobah musiking kahanan wewengkon sawiji-wiji mesti enggal karasa-rasa. Dadi menawa perlu didandani ya enggal bisa katindakake amarga karasa ana ing poking rasa. Upamane numpak mobil menawa ajeg manunggale rasa lan mobil, ana owah-owahan jroning mobil enggal karasa-rasa utawa kadenangan. Upamane ana murbaut kendhu ban gembos lan sapanunggalane, cekake ngendi ana bab-bab kang ora beres enggal kaweruhan jalaran manunggaling rasa. Umpama maneh antara pengurus karo sing diurusi, menawa ajeg panunggale marang wargane ana bab apa wae, owah-owahan apa wae, apa iku rasa pikir karep sanadyan durung nyata ing pakarti, adate enggal kadenangan jalaran karasa ing jroning rasa. Iki bukti bilih panjenengane iku lenggah ing endi wae. Dadi waton kita tansah manunggal marang telenging rasa utawa poking pok rasane, padha wae karo nglenggahi poking rasane sakabehing wong. Utawa menawi kita manunggal karo rasane sakabehing wong utawa tugase, la iya padha wae kita nglenggahi rasane dhewe. Utawa kosok baline kita nglenggahi rasane sakabehing wong. Mongko ing kono kalenggahan dening panjenengane, ya, kalenggahan Tuhan Gusti ingkang murding dumadi ingkang maha kuwasa, ingkang maha kuwasa. Mula aja ngapusi. 3. Empan mapaning daya karsa. Keterangane meh padha karo ing dhuwur mau, ya, sama dengan empan mapaning daya rasa. Waton kita ajeg bisa manunggalake rasa karo sakabehing wong kang ana ing wewengkon tugase, utawa kosok baline kita lungguh ing dayaning karsa. Kita bisa ngunangi karsane kang diwengkoni ing dalem tugase. Menawa pengkuh lungguhing karsane, prasasat tanpa parentah, wargane gumregut mapan ing karsane dhewe-dhewe nyengkuyung karyaning wewengkon nganti rampung kanthi becik. Weruh-weruh wis rampung. Nanging menawa ana karsa siji wae kang nyele ora cocok karo aturaning wewengkon, iya enggal kadenangan. Mula aja goroh. Karsane dilenggahi. Menawa ajeg lenggahing karsane, adate langka anane pepalang. Nanging kosok baline menawa dirine mleset saka lenggahing karsane, adate iya ana wae pokal-pokil saka wewengkone. Awit saka iku aja linggar saka lenggahing karsa. 4. Empan mapaning daya karya. Menawa dayaning pikir, dayaning rasa lan dayaning karsa ajeg panunggale utawa ajeg nyawiji, adate karyane iya mung manut kerkating urip tetelu mau. Saengga sakabehing pakaryane mung maligi anut mobah musiking swasana urip tetelu iku uga. Kang mangkono sikeping wargane wewengkon adate iya mung manut wae, lire ora ana kang suwaleng ati. Nanging coba kang dadi pangarsa slintutan, adate warganing wewengkon iya banjur katut melu-melu slintutan wae. Mulane tetepa makarya jaya sasama, bebarengan kepenak, bebarengan nyambut gawe, iya bebarengan rekoso nyengkuyung karyaning wewengkon. 5. Empan mapaning daya panguwasa.
Nyekel panguwasa aja demen kumawasa lan edan panguwasa. Nanging panguwasa mau diecakake manut angger-anggering panguwasa kang wis ditemtokake. Elinga panguwasa iku ya mung gaduhan kang anane mung sawetara nalika isih nyekel wewengkon. Kajaba saka iku perlu tansah dieling menawa jejering kamanungsane kabeh wong iku padha wae. Tegese kabeh-kabeh kelenggahan dheweke ya. Kelenggahan Sang Maha Diri Gusti nggih. Mula aja sembrono, aja nyepelekake marang sapa wae kosok baline malah kepara ngajenana lan kurmata marang sapa wae. Sanadyan marang andahane pisan. Reganana sakabehing hasil pakaryane sok uwanga sanadyan cilik banget. Aja dipaedo kepara menehi kalodhangan supaya maju luwih maju lan pangalembana. Dadi cekake panguwasa iku kanggo masesa marang wewengkone manut rehing angger-angger panguwasa kang wis gumathok. Aja nggawe rekan mundhak direka. Kita masuk ke ajaran yang keempat, Pancadharma. Siji tansah leladi marang panjenengane. Tegese ya panjenengane itu Tuhan ya, Gusti. Tegese rumangsa lan ngrumangsani yen satemene menungsa tinitah urip ing donya iki mung dadi warananing panjenengane. Awit saka iku kewajiban utamane saben dina malah saben detik ora ana liya mung tansah kudu leladi marang panjenengane. Tegese leladi iku ajeg eling percaya lan bangun turut karsaning jagat. Lumrahe padha sembahyang, pasrah jiwa raga, pati urip nyawa suksma lan tanggung jawabe marang panjenengane Gusti ingkang Maha Kuwasa kanthi pangajab weruh marang lungguhing uripe, weruh marang kewajibane apa sing dikersakake sing yasa gesang. Jalaran pangarsa utawa tuwanggana manggala sesepuh pemimpin mono kalenggahan kang mirunggan sarta duwe tanggung jawab renteng lirit tanggung jawab marang awake dhewe marang uripe marang panjenengan dalem Gusti marang bebrayan marang bangsa lan marang negarane. Loro tansah leladi marang dirine. Sareh ning dirine iku winatesan dening kamardikaning diri-diri liyane lan uga butuh dituruti karepe kang lumrah. Mula leladi marang dirine dhewe iku uga penting. Suprihe dirine bisa linggar saka bebandaning donya nanging kosok baline malah bisa nglungguhi donyane. Merdika saka butuhing kadonyan nanging amarga wis dilungguhi kadonyane. Butuh-butuh mau ora ngreridu. Umpamane tuwuh kekarepan ditaliti dhisik kekarepan mau saka ngendi prentule. Amarga ketarik dening butuhing kadonyan apa saka budi. Yen saka tarikaning kadonyan mengko dhisik. Tegese bisa murakabi marang jagat, marang wewengkone apa ora. Yen ora prayoga disemenekake dhisik. Nanging menawa prentuling budi wis mesti beneri, lah iya dituruti wae jalaran mengko wayahe leren mesti ya ana prentuling budi supaya leren. Leladi marang dirine iku padha wae karo momong dirine dhewe. Sareh ning momong menawa sing diemong rewel ya dineng-enengi. Kesel ya leren, nanging yen ora kesel ya aja dilereni. Ora kepenak ya dijamoni, diopeni supaya tansah kepenak lan ajeg waras lahir batine, jiwa ragane. Nanging dijaga supaya dirine tansah merdika saka pakartining panca indriya lan hawa nafsune. Telu tansah leladi marang garwa. Kakung putri ing atase garwa kudu tansah padha bisane ngerteni lambe atine nyingkiri apa kang dadi sirikane tansah sinisihan tansah saraga sajiwa
Sing kakung nglenggahi wajibing kakung, sing estri ya tansah nglenggahi wajibing estri. Nanging pomo dipomo aja nganti ngumbar saresmi mung nuruti hardoning nafsu hawa tanpa kendali, luwih-luwih tanpa jejamu. Sanadyan kudu tansah bisa ladi marang garwa, nanging bab siji iki menawa tanpa kendali kang kuat bisa kentekan daya, bisa kentekan sarining jiwa, wusanane gampang kena lelara, peteng atine, bunek pikire. Papat, tansah leladi marang bebrayan, aja maneh tuwanggana. Selagine menungsa lumrah wae, salugune ora bisa uwal saka tembayatan utawa kerukunan. Luwih-luwih jejering sesepuh, pangarsa kudu bisa leladi marang bebrayan. Tegese ngerteni tek-tek kliwer rasa lan kebutuhaning wargane. Budidaya murih lestarining wewengkon, kepriye bisane tata tentrem kerta raharjaning sagung wargane. Memetri lan nglestarekake adat tata cara kang wis gumathok, syukur-syukur disaranani murih majune. Ngawekani jagat iki maju terus lan ora mokal bakal temu gelang ing kahanan donya. Mula jejering sesepuh kudu tansah ndheder lan nglestarekake sarta ngrembakake kabudayan saka sanjabaning rangkah kang wis sinaring lan bisa gawe ajuning kabudayan asli. 5. Tansah leladi marang negara. Jejering pangarsa kudu bisa menehi tuladha marang wargane kang supadi, padha tansah setya tuhu bekti marang negarane, netepi angger-angger dasaring negarane, ya undang-undang dasar. Ngetrepi sakabehing reh pranataning negara, murih ajeg tata tentrem kerta raharja, mulya wibawa mbau denda, Nyakrawati dadi punjering kawigaten sarta pola tuladha tetuladaning bangsa-bangsa saindenging jagat raya. Bebasan kang cedhak padha manglung, kang adoh padha tumiyung, karana poyaning kautaman, kaluhuran dalah kawicaksanan. Kita masuk ke ajaran yang kelima, yang terakhir, yaitu Pancajaya, Poncojaya. 1. Jayeng diri. Lire, jejering tuwanggana kudu bisa mangwasing diri, sabar, sareh, ririh, rereh, ruruh, anuraga, ora sambat, ora ngresula, ora brangasan, ora ngendhak gunaning janmi. Wani lan bisa ngentasi karya nanging ora mitongtonake dirine, ora rumangsa bisa nanging bisa rumangsa lan ngrumangsani yen kabeh mau kapurba dening purbaning kawasa. Dadi mung saderma nanging kanthi rasa tanggung jawab marang panjenengane. 2. Jayeng baya. Dadi pangarep kudu sugih weweka, sugih akal, sugih kagunan, sugih kapinteran, sugih kaweruh kang maketen supadi wani ngadepi bebaya, wani nanggulangi mungsuh, syukur bagi tanpa perang, tanding wutahing ludira, mung karana luhuring budaya pepayaning kautaman, wileting susastra, empaning sih, wilasa anggonjak jiwa, amadu brataning sih, sila karamaning basa, wis bisa rampung kanthi bedami iku utama banget. Bebasan perang tanpa bala, menang tanpa ngasorake. 3. Jayeng donya. Dadi pangarsa kudu bisa sugih tanpa bondo, tegese dirine dhewe, kulawargane aja nganti keceh dhuwit saka dayaning panguwasa. Jangan korupsi. Nanging kudu bisa mangun kadonyan kanggo nyampeti kabutuhane warganing wewengkon, maratakake kabutuhan pokok arang sagung wewengkone kanthi rancangan kang rinakit-rakit suprihe padha bisa mandiring pribadi, bisa nyukupi kabutuhane dhewe, ora nggantungake uripe marang liyan. 4. Jayeng bawana langgeng. Bandha donya Raja Brana iku mung kanggo njejegake kamanungsane dumadi.
Awit saka iku urip ana donya sing ngati-ati aja nganti jinajah dening kadonyan. Jiwane aja nganti kalepetan dening dayaning kadonyan, nganti bisa linggar saka butuhing kadonyan, kanthi mekaten ing ngajab bisa ngambah ing jagating bawana langgeng kanthi merdika. Jalaran donya lan kadonyan iki kabeh mung barang daden-daden, dudu sing dadi lan bakal ditinggal kabeh. Kadonyan dibangun minangka lestarining turun kang ngrenggani donya, sarta maneh donya dibangun maligi kanggo nglungguhake jejering kamanungsane dumadi. Awit saka iku aja kumantil-kantil marang kadonyan. Kabeh-kabeh dimerdikakake manut treping kaperluan, dadi mula pancen wajibe mung ngetrepi apa mestine lan saperlune wae. Yen wis rampung ya wis, ora diperlok-perlokake. Menawa lumintu tumindake kang mekaten, sakabehing kabutuhane dumadi bakal tumeka manut pepancening uripe. Nanging ora ateges banjur lomah lameh turu tanpa makarti. Ya mergawe nanging tan agawe. Jadi bukan berarti enak-enakan nganggur ngetekur tidur di rumah ya. Saengga baline marang jaman kelanggengan oleh kemayaran. Nanging wanti-wanti, ati iki aja melu-melu dimene ajeg resik. Jalaran bawana langgeng iku ya pancen resik suci, ora apa-apa. Yang terakhir ya, Jayeng Lono yang kelima ini. Lire bisa ajeg nglestarekake wiji kelanggengan. Lanang Lono lestari langgeng. Awit saka iku upaya panggula wentah marang turun dadi sawijining kewajiban pokok ing atase tuwanggana kakung sesepuh pangarsa. Mulane jejering pangarep kudu tansah budidaya bisane mangwasing urip lahir batin. Sabab curesing turun padha wae karo laku nekat mati tegesing lalu lan iku nerak angger-anggering kapangeranan. Nggih, itu tadi yang disebut dengan Pancamukti Muni Wacana ya, yang terdiri dari Pancasila, Pancakarya, Pancaguna, Pancadharma, Pancajaya. Pancasila terdiri dari Hambek Mangeran, Hambek Manunggal, Hambek Welas Asih, Hambek Wisoto, Hambek Makarya Jaya Sesama, yang uraiannya itu tadi bisa ya sudah saya sampaikan nggih, mendasari, ada hubungannya dengan sila-sila dalam Pancasila. Hambek Makarya Jaya Sesama itu yang sekarang menjadi keadilan sosial. Ya. Hambek Mangeran itu yang menjadi ketuhanan yang Maha Esa. Hambek Manunggal yang persatuan Indonesia dan seterusnya. Pancakarya terdiri dari karyaning Cipta Tata, karyaning Rasa Resik, karyaning Karsa Lugu, karyaning Jiwa Merdika, karyaning Suksma Meneng. Yang ketiga, Pancaguna terdiri dari empan mapaning daya pikir, empan mapaning daya rasa, empan mapaning daya karsa, empan mapaning daya karya, empan mapaning daya panguwasa. Pancadharma terdiri dari tansah leladi marang panjenengane, tansah leladi marang dirine, tansah leladi marang garwa, tansah leladi marang bebrayan, tansah leladi marang negarane. Pancajaya terdiri dari Jayeng Diri, Jayeng Baya, Jayeng Donya, Jayeng Bawana Langgeng, dan Jayeng Lono. Itulah Wahyu Agung Nusantara. Pancasila merupakan wahyu, ya, Wahyu Agung Nusantara, yang diterima oleh Raden Ngabehi Dirjo Subroto tahun 1926. Kemudian kemerdekaan Republik Indonesia ini wahyu yang turun tahun 1920 yang diterima oleh Raden Rahayu Dirjo Subroto. Nika fotonipun yang kiri bawah ini. Kemudian wahyu proklamasi kemerdekaan RI turun tahun 1933 yang diterima oleh Raden Mas Sarwadi Prabakusumo atau Raden Mas Sarwadi Prabawijaya, menika yang ujung kanan atas fotonya. Yang kemudian diteruskan kepada Bung Karno yang menyampaikan tadi bahwa Dimas binjing biyawaraning kamardikan negari Republik Indonesia ing taun 1945 tanggal 17 Agustus dinten Jumuah Legi wanci jam 10 enjing
Babaripun ing abad selikur ini sekarang ini. Jadi kemerdekaan Republik Indonesia yang sejati ini baru akan terjadi abad 21 ini. Nah, itu tugas kita semua. Tugas generasi ini untuk memerdekakan Indonesia dari apa? Penjajahan lahir batin, penjajahan yang sudah ratusan tahun ini menjajah Nusantara ini. Ya, penjajahan ideologi dan hegemoni asing gitu. Mekaten nggih wedharan dinten menika saya hanya bisa berpesan sebagai wong Jawa, sebagai bangsa Indonesia, jangan tolah-toleh. Jangan tolah-toleh, jejeg, tegak lurus, perjuangkan saja apa? Pancasila, Garuda Pancasila. Ini wahyu. Ini punya orang Jawa, ini yang harus diperjuangkan. Jangan jadi orang Arab, jangan mengikuti Islam radikal, khilafah, budaya ke Arab-Araban, juga jangan jadi ke Barat-Baratan, jangan ikut-ikut blok Barat, kapitalis, liberalis. Juga jangan jadi ke Rusia-Rusiaan, ke Soviet-Sovietan, ke RRC-RRC-an, mengikuti Marxis, Leninis, komunis, itu bukan kita. Juga jangan jadi apapun yang merupakan bersifat yang asing. Banyak ideologi asing transnasional, apa? Fasisme, kemudian apa yang bukan kita, pokoknya bukan kita. Kita Pancasila merah putih itu orang Jawa. Mau merah putih itu filosofinya dalam, ya. Kawruh merah putih ya itu nanti suatu saat ya akan saya sampaikan tersendiri. Makanya orang Jawa itu kan ada sesajen bubur abang putih, itu sebenarnya melambangkan Bopo Angkoso, ibu bumi. Dan juga terjadinya kita ya pertemuan merah itu ibu, putih itu Bopo waktu bersenggama sehingga menjadi kita. Itu dalam merah putih itu punyanya Jawa, itu orang Jawa. Itu zaman dulu dijadikan jimat. Kalau orang-orang kasepuan zaman dulu itu tuh jadi jimat. Itu jimatnya nggak macam-macam ya, cuman bendera merah putih di kantongnya aja. Itu zaman dulu berondong aja, berondong senapan aja ya ndak mati. Okay. Mekaten dari saya, mugi-mugi migunani ya, tumrape wong Jawa kabeh ya, untuk seorang Jawa semua. Pegang teguh itu Pancasila merah putih, proklamasi 17 Agustus 45 juga UUD 1945. Rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu sagung dumadi, rahayu nir ing sambekala satuhu.